Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kulo panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kulo panjenengan sansaya pitados bilih Gusti Yesus anggenipun nilar donya menika kanthi cara sing gegirisi sangsara sedo ing pamentangan boten dadosaken kulo panjenengan susah utawi lajeng mikir sing negatif. Awit jaman semanten para murid sami kocar kacir lan nggih bingung Gusti sing boten kagungan dosa ning kok dihukum kaya wong sing dosane gedhe banget dihukum pati kanthi cara salib. Menika hukuman paling berat ing jaman semanten tumrap tiang-tiang sing diadili duwe dosa utawi kesalahan sing awrat. Nanging tumraping kula panjenengan murid-murid dalem Gusti sing pitados cara menika ngetingalake bilih dosa ingkang nguasani donya menika ageng sanget. Mila Gusti Yesus sing tanpa dosa diperlakukan kaya wong sing duwe dosa gedhe. Nah, tiang-tiang sing merajaya lan mentang Gusti menika ngetingalake tiang-tiang sing nembe dikuasani roh kegelapan, daya-daya kegelapan, daya dayaning dosa. Mila yen kula panjenengan ngiling-eling malih babakan kasangsaran dalem Gusti lan kados pundi sikap tiang-tiang anggenipun mentang nyalip Gusti Yesus, nah menika kuasaning dosa sing gegirisi. Wong ora dosa kok diino, dianiaya, diidoni, dipulosoro, dipateni kanthi boten adil. Mergo apa? Awali mung sengit, ora seneng, ora nampa Gusti Yesus lan pakaryan-pakaryan dalem, pangandika dalem Gusti. Mila kenging menapa Gusti Yesus tansah paring dawuh dipodo tresno tinresna. Awit rasa sengit menika dados pintu tumraping daya kekuatan dosa lan kegelapan kangge nyengsarakake wong liya, mateni wong liya. Para murid katimbalan supados tansah pitados lan sadar menapa sing ditindakake Gusti Yesus nilar donya menika kanthi sangsara sedo sinalip lan wungu mulya mekrat menyang swarga kondur malih wonten ing swarga menika pancen kedah kaleksanan mekaten supados menapa yang roh suci, roh panglipur, roh pitulungan, roh kasunyatan menika kautus rawuh manjing manunggil wonten ing diri pribadi para murid lan tiang-tiang sing pitados. Yang roh suci menika sing bakal asung pitulungan lan nguasani daya kekuatan swarga tumraping awake dhewe saengga uripe awake dhewe kanthi tinarbuka lan andhap asor purun dikuasani dening daya kekuataning yang roh suci. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem yang Rama, saha yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen
ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 16 ayat gangsal ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, saiki aku arep lunga sowan ing ngarsane kang utus aku. Ewadene kowe ora ana sing nyuwun priksa, Gusti badhe tindak dhateng pundi? Nanging margo kowe dak blakani, atimu kebak ing rasa susah. Nanging aku kandha marang kowe, luweh prayoga yen aku lunga. Awit saumpama aku ora lunga, kowe ora sida dirawuhi sang panglipur. Dene yen aku lunga, panjenengane bakal tak utus ngrawuhi kowe. Dene yen panjenengane rawuh, donya bakal diyakinake bab dodhok selaing dosa, kasunyatan lan pangadilan. Bab dosa margo ora padha ngandel marang aku, bab kasunyatan margo aku sowan ing ngarsane Rama lan kowe ora bakal weruh aku maneh. Bab pangadilan margo panguasaning donya iki wis diadili. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadhangkinase simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil lajeng lajengaken pangandika dalem Gusti dumateng para murid kados pundi Gusti Yesus paring pitedah, paring kekuatan lan tuntunan dumateng para murid wonten ing saat-saat akhir gesangipun Gusti Yesus ing alam donya. Konteks Injil Yohanes bab 11 gangsal 11 16 17 lan sak lajengipun menika minggu-minggu terakhir Gusti Yesus makarya wonten ing alam donya. Rikala Gusti Yesus sadar bilih saatipun sampun kalampah, mila Gusti lajeng paring pitedah dumateng para murid dalem. Termasuk anggenipun Gusti bakal nilar donya menika lan kondur malih wonten ing swarga. Menika nggih saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe kabeh nggih. Awake dhewe ya mbuh kapan mesti ya bakal nilar donya menika. Ning ingkang penting kados pitedahipun Gusti Yesus, apa sing awake dhewe tinggal menika tentu sing sae. Aja ngasi awake dhewe ninggal batang, aja ngasi awake dhewe ninggal kegelapan, ananging nilari pepadang, nilari tuntunan lan tulodo tumraping tiyang sanes. Mila nglampahi gesang menika nggih selaras kalian menapa sing dados tulodo dalem Gusti, mung sak drema nglampahi kersaning Allah. Mboko tumraping Gusti Yesus anggenipun makarya menika lak 3 taun lan Gusti Yesus miwiti pakaryanipun rikala yuswa 30 dados nembe yuswa 33 taun. Gusti bakal nilar donya. Mboten ada dasar umur panjang utawa umur pendek ning menapa sing dipun tilar menika sae menapa mboten. Mila Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid bab dodhok selaing dosa, bab kasunyatan lan bab pangadilan. Dodhok selaing dosa merga tiang-tiang utawi donya mboten pitados, mboten pracaya, mboten kersa nampi Gusti Yesus. Termasuk kula panjenengan nek awake dhewe ora nampa Gusti Yesus, ora manunggaling Gusti Yesus, ya awake dhewe dikuasani dosa. Yen awake dhewe mung gegeki
kamanungsane awake dhewe, kedagingane awake dhewe, pepinginan-pepinginan pribadi awake dhewe bakal dikuasani dosa. Mila ingkang dikuasani dosa menika donya, lan Gusti Yesus dikuasani dening kasucian. Rawuh ing alam donya asung paseksen menggaing kasucian, lan menika ingkang dados kasunyatan. Gusti kondur malih wonten ing swarga awit sampun nilari kados pundi dadi manungsa sing suci, manungsa sing tansah ngepenaken utawi ngutameaken kersaning Allah ana ing urip ing alam donya. Lan pangadilan awit lumantar panebusan dalem Gusti, donya lan swarga diperdamekan lagi, diwanuhke meneh. Mila namung kantun kados pundi kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti, sansaya ngandel marang Gusti saengga panguwasaning Yang Roh Suci manjing ana ing urip sejati. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.